Betapa hati pedih sekali, betapa pedih sekali. Apakah aku bersalah bila ku cinta seni?
Apakah aku bersalah bila ku cinta seni? Apakah aku berdosa bila aku menyanyi? Jackson ARS Audio Profesional Korindo Music GSB Multimedia mangayu bagyo ingkang hamangugati dalem Bapak Sriyanto Ibu Lusiani mapan wonten ing Dusun Ngargosari RT 6 Sumber Lawang Sragen nggih netepi darmanipun sepuh ingkang hamangugati Bapak Sriyanto ngawisuda putra putrinipun ingkang asesilih Ror Ayu Mailandina Andika Putri ingkang sampun jinatukrami kaliyan Bagus Ibu Kurniawan Atmojo Kakung Bapak Kemis Ibu Wakinem inggih wingi saking Ngargosari RT Gangsal Sumber Lawang Sragen mangayu bagyo ingkang hamangugati Bapak Sriyanto Sian Ibu nggih Kang Najat Purwomadya Wusana mugi tansah manggih rahayu lancar wilujeng tansah cekap ngajeng tirah wingking kagem temanten sarimbit Mbak Mailandina Andika Putri kali Mas Ibu Kurniawan mugi dados keluarga kang ayem tentrem nggih bebrayan dumugi kagem ninen-ninen amin kasumbatan swanipun para kadang Korindo campur sari para tamu sedaya ngaturaken sugeng rawuh sugeng siang, sugeng lelenggahan kanthi mardu madina menggalih sekit songgenyo lelenggahan sinambi ngerahabi pasugoto kang sumadyo kanthi coran sekico sinambi midhangetaken makaryo pur kadangko rindo genyo ngaturkan atur panglipur swanipun Korindo niabi nia Bilkis Korindo Music. No, wis pikantuk cecala nggih. Kala wau ngundi dawuh ingkang hamangkugati nggih. Wonten tembangipun Klinci Ucul ugi si kucing. Nggih. Kucinge mau rong temu to, Mas? Mau rong temu to? Urung. Klincine barang ucul ya urung ketemu kaya. Derek mangayu bagya Bapak Sriyanto Sian Ibu ngaturke uluk salam para tamu panglipur kanca-kanca Korindo. Ya, uluk salam saya ya. Uluk neh. Ya mau urung kok. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siang Pak, Ibu. Ya nak. Wilujeng lelenggan nganti sketsa sinambi midhangetaken kula sak rencang Korindo. Korindo Music. Ngaturke kalau wau pamundutanipun ingkang hamangkugati Bapak Sriyanto. Nggih, mbok bilih kepareng mermakani beksa napa pripun sendika dawuh Pak Sri? Nggih, Klinci Ucul si kucing dipun beksani napa mboten sendika dawuh. Lah. Oh, wakil. Dadi wakil ning MC-ne tok ya. Dadi ya nyanyi ya wakil beksa barang. Ya Rut, ki mau wis enek tindhe 200.000 lho Rut. 200. Hei. Lah iki 50, iki 50. 50. 200. Wah, wong wedok sing digoleki wong lanang sing ngene iki lho. Tenan. Ya, golek bojo sing kaya ngene iki, Mus. Nah, gampang ngapusane. Kayak 50 wis nganggepe 200. Ya. Oke, baik. Wonten dawuh dipun beksani mbok bilih kepareng kersa monggo. Radane. Iya, Mas. Sing nyoting ben bingung. Ngobangi kutha sateruse
Ragate ake aku dhewe sing kebanting. Mosok sampeyan iki omong cangkem kuthok. Ya gone pirang-pirang jane. Dadi iki ben gak omongan kuthok sing kembaki ngono ya. Yo. Bose gerong dhewe. Lah. Langenan ya. Mau bengi terus montang-manting tanpa turun hatiku tansah lisian hampir gael bukan
sembatan Pak Sri. Sampun Pak Sri. Alhamdulillah. Bakunipun menika berkah barokah nggih nyokan hajat Pak Sri tansah cekap ngajeng tirah mingging. Ya. Dadak ditambahi 200 neh ya, Ru. Dadi 400. Ya pancen mangkono kan, Nduk. Matur suwun. Penyanyi nek ora ngerti duit iki yo ngene iki lho. Wah, seneng aku. Gunging manuwun para tamu panglipur sawetawis para kadang korindo campur sari, para tamu ingkang katemene rawuh estu ngaturaken sugeng rawuh, katuran lelenggan kanthi sketsa mardu madhene menggalih sinambi ngambali malih Pak Segoto Kang Sumadyo kanthi jalan sketsa sawanipun korindo nggih ngaturaken atur panglipur mugi ing samangke dadosaken saka panglipur jambi saya sedaya para tamu mriginipun para pamentres budaya pandemen budaya ing samangke keparengan nderek bingah ngergahaken sasana murih gawe regengipun para kadang korindo music Alia kene yo nok korindo music. Ora apa-apa disepoti ya. Ya. Sugeng siang no rekasane ngene iki lho amor penyanyi yang gedhuwuri ini gitu. Menek ini. Mboten no, Pak. Nggih, kula trima ngado mawon ya, Pak. Nggih. Lah timbange mengke ting syutingan di Batin yo. Yo MC nok cilik men ngono ya. Ora mergo sing cilik MC-ne. Penyanyine sing kepunjulen. Ora sak umume menungso iki yo. Iya. Ning ora dadi manapa. Ya ta. Wong wedok gedhe dhuwur, wong lanang sing cilik senajan to cilik ning mentes. Timbang gede ra kanggo gawe nggih apa? Iya ta? Heeh. Nggih, atur panglipur ya, Nok. Nggih, nyegata para tamu sedaya mantap tetembangan. Estu murih gaenipun nderek mangai bagya Pak Sriyanto sekian Ibu wonten ing siang punika. Nggih, ngaturke tembange napa, Nok? Dereng wonten cecala ya, Nak? Ya. Dangdut napa? Ya serakinan. Nanjake pengundang 1 juta ya. Bocah gunung mawon, Mas. Oke. Ya. Mas Kuncung, ya. Bener ya? Lah kok malah bareng ning panasok ketok kebronget ngono to. Iya. Bocah gunung diaturke ya, Nak. Ya. Mas tak udut dhisik ya. Enggak ya. Kowe joget di. Kowe joget ta wae lah. Heeh, Mas, joget yo. Wis tau. Ora joget ta joget. Udutku gak kelong. Tak tak
ARS Audio Internet Korindo Music TSB Yo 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 Iya panuwun para tamu kagem Mbak Putri Nusbasuki lir gumanti senggal pokok sawiji vokalis Wedawati sowan ngaden wonten sami ngenyo ngaturkan atur panglipur mantap tetembangan sowanipun para kadang Korindo Musik Campursari mangi bagian tinimbalan dening keluarga Ageng Bapak Sriyanto sian Ibu wonten ing Argosari RT 6 Sumber Lawang Sragen ngenyo ngentos pitulus ngami sudha putra putrinipun tansah lulus raharja estu atur panglipur para kadang Korindo nyumanggaken para pandemen budaya sedaya pamentri budaya lir gumanti setunggal mbaka sawiji mbok bilih mangke paring cecala saking among tamu sinten mbok bilih ingkang kepareng nderek dana swanten kados padatan biasanipun kanca-kanca Korindo Music mundi dawuh saking among tamu mbok bilih nderek sumbangsih tetembangan murmakani nang mriki pripun oh nyuwun gending-gendingipun nderek dawuh manapa menika anu ngudang anak nggih tibane mangke napa gombol tek mbok pilih saged saking mingke bakunipun ngudang anak iya momong ya Nur ya Mbak Nur nggih mbok pilih mangke saking amung biasane Padhego ki ya kersa dana swanten ning kidul kono kae-kae ya nggih sekecorian nggih nggih lelenggahan mangke kasun nderek bingah pemantau tetembangan mekaten ngergaken sasana ngene Pak Sri kanca-kanca Korindo Music Nur ya ngudang anak ya Nur iya Mas Bayu Mas Kuncung nggih sabiantune kene ya kanca-kanca Korindo Music nggih
Tahu? Ya. Gini. Iya Mas. Mbak menawi kersa mbeksa Pak. Monggo. Au. Sampure Mas sampure. Nur. Dalam Mas. Yo. Ayo ya. Oh. Monggo Pak. Anak lanang dhewe. Anak wedok dhewe. Anakku tak sekolahke besok gede dadi pegawai. Tak kudange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi si ibu supaya mangke rahayu Anakku sing ayu dhewe duh lae besok gede dadi pegawai. kaya ngene rasane nampa kurang legi tambahe kula kaya ngene rasane tresno kurang ning mata Ireng-ireng kembang manggis yen manggis sekar melati yen pancen seneng Mas aja mung lamis yen mung lamis larane hati etan kali kulon kali banjir no Mas tengah-tengah ono owate etan mati kulon kemati yen ditimbang padha abote aduh sayang abang biru ana ijene jati kanggo wis ana sing duwe awan-awan semangan nongko enak lho mangan duren dinggo ya. jamu rabi prawan ning ati mulya rabi pesinen ning awak lemu Aduh sayang etan paling ngulat tresno tenan apa monggo ya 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 Mas pipimu ana upane hatimu piye rasane Korindo Music ayo yo tak tresnani Mas iya omahmu wadon arep tak susul rangaro dalane kaya ngene Mas rasane nangka iya pancen makono kurang lagi tambahi kula kaya ngene rasa
dawuh. Nggih, saking among tamu jambi saya sawetawis. Nggih, Mas. Wonten kala wau ngudang anak nggih grombol tek. Nggih, ora dadi manapa. Ngundi dawuh kala wau ugi wonten cocolo sampun lumebet saking keluarga ingkang hamengkugati. Napa, Mas? Wonten ninggal katresnan ugi ani utang. Ani nang. Iya. Nak ini. Oh nanya ini, nani utang tok. Nanya ini, nggih nderek dawuh dari Gomandi setunggal moko sawiji saking para pandemen budaya ndereng ngrekeken sasana tembang moko tembang nggih. Webele kepareng beksa napa dana swanten saking keluarga ageng kala wau wonten tali kotang utawi ninggal katresnan nggih. Jempol kemawon nggih. Nderek mriki. Oke, baik sendika dawuh. Wah. Nggih, ugi saderengipun mbok pilih mangke wonten para pamantri budaya ingkang kepareng nderek bingah tetembangan bakunipun menika sketsa nggenya lelenggan sawetawis nderek berkahi ingkang hamengkugati Bapak Siantos kan Buni. Ayo nih. Iya. Ya. Ana tali kotang ugi ninggal katresnan. Nggih. Manut sliramu sing ndi sing diaturke. Manut. Nderek. Manut, Mas. Oke. Kanca-kanca kok rindu music. Tali kotang ora dadi manapa? Iya, Mas. Ya. Padahal orang nganggo. Hah? Orang nganggo. Piyuh. Daya apa Enggak kan iso. Pancen mboten ngangge kok. Mboten ngangge kok, Pak. Kula cendel lagi teng Lah niki mboten gadah kok. Mboten. Mbah lanang mbah wedok niki nggih. Ya tali kotang Mas Yoga. Nggih. Kadang-kadang nyaket kono ya. Kae. Kajengipun ketinggal menika sedulure. Ya. Pak sinten niki wau nderek dawuh. Tali kotang Pak sinten? Pak Kasimin. Ya. Yo. Tali kotang Pak Min. Tali kotang. Tali sakutange saiki nela kok ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki dan rekane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakon layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang ning Argosari Mas. ayo yo ojo to Dik mergo isine ratek bisa ayo sini monggo kok
saya. Yo. Goyang Pak ini. Iya. Demian wis tukoke wujud tali sawenange sakikine lako ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ora ngabari karya karo aku iki senajan rekane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotang yo asik yo Iki masaline bukan dhewe. tak beneke ora nganggo cilik Aku dijodohke malah karo trio siji. Iya. Dijodoh mangsa mene wae. Jokan Mas Ando Basuki, aku ora bakal. Yen Gusti ngamarengake mesti bali. tali kotang iki tak simpan tekane pati tali kotang wujud tresno bukan suci tali kotang wujud tresno bukan suci ya Pak Min nggih tali kotangipun Sampun, Pak Min. Nggih. Mobilnya kalau mau gini ninggal katresnan ngaten. Ninggal katresnan. Kersa dono semanten? Oh enggak, niki mau ibune. Gandane? Iki Oh, ibune. Pak. Iya. Cair no, cair. Cair. Oke. Iya. Gantosan Gantos. ora dadi manopo diratani penyanyine. Alia, kene. Ayo. Alia nyaket ngundi dawuh Pak Min nggih mangke gentosan pakurmatan para tamu ingkang kepareng nderek bingah lumantar tetembangan. Ya. Kene no. Aku merono, Nggih. Mas. Ya, nggih Bu Min nderek joget. Ayo Bu Min. Nggih garwane Pak Min. Nggih, makasih Min. Ayo nak. Alah. Ya. Tinggal katresnan Mas Topik. Ya, oke. Piye? Penyanyine semene gedene kon gendong ya. Hah? Gendong Gendong arep wis maput, Bu. Ayo. Kayak iso mbayangne aku. Nyoba piye? Oke. Aja kan. Soblak sompak yo. Ya ninggal katresnan sa. CSB Multimedia. Nangis sajroning atiku nalika Sri Rama ninggal aku apa Sri Rama ora krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Pak Min ya Lolo, ya.
carane ditumpaki jaranan dik jaranan jarane jaran tadi taun nono windu nono tandane ing bojo ing tresno ya balung naka bebasane mung katon sliramu wae Pak Men, nah keluargane iki ndang diaturi ya monggo. Ojo lali. Ye. Oh. Asik. Tinggal katresnan jae penge. Wah. Bablas ke ninggal katresnan yo Korindo Music. Ayo selulu ya bojomu pancen oke yen wis penak tak balekne ya atau nono windu nono talene tak bojo ing tresno terus balung bebasane katon sliramu wae lenggah riyen Pak Min mengke dipun lajeng ya nggih pinarak riyen nggih sketsa nanti dipun lajeng nak awake dhewe karo mlaku rono ya balikno jagung manuwun Pak Min kalih Ibu nggih sampun paring rezeki kanca-kanca Korindo aja lali pawelingmu uga mono nimes aku kan setya satu tak enteni nganti saene Alia gunging manuwun saking keluarga ingkang hamengga gati mopile mangke tembangipun sanesipun malih monggo murba wasesa paring cecala kanca-kanca Korindo nggih ngaturaken atur panglipur lir gumanti setunggal boko sawiji para tamu sedaya ingkang sampun katemene rawuh ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh lelenggahan kanthi mardu madin menggalih sinambing rawi pasugodo kanthi eca lan sekeca mekaten nderek dawuh murba wasesa para pamentri budaya paring cecala mbok pilih sinten Pak Sarmi
Pak Sarpin nggih. Nggih. Mohon izin Cocolo Sasmito Pak Sarpin nggih. Nderek bingah tetembangan sowanipun para kadang Korindo Campursari tembang bokon tembang nderek dawuh manopo ingkang badhe katuraken saking para tamu sanesipun mangke murba wasesa sinten kewala murih gairipun para kadang Korindo Campursari. Monggo katur Pak Sarpin. Nggih. Nggih. Ya, mboten kados manopo Pak nggih. Nggih pun nderek. Oh, lah kurang ajar iki. Vokal gawene sapa iki? Wah. Lah ora mudeng mboten napa lho jadi. Kan kurang ajar iki. Kurang ajar, Mas. Ah, pun nderek. Tenan-tenan kok malah itu. Mboten kados manapa iki. Wirunggan menika nggih. Nggih. Nggih niki derek remen mawon. Dangdut ya, Mas? Wis sore kok mosok yo seragenan terus. Nggih pun nderek murba wasesa mekaten. Heeh. Napa niki tembange? Lagu wajib wae gelandangan. Oke. Ya, gelandangan sa. Nggih kagem anak kula si Mailan saha Ibu Kurniawan. Selamat menempuh hidup baru. Amin. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Gelandangan katur Korindo Music. Rasanya air mataku terlalu banyak sudah yang tertumpah, menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah, meratapi nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku
sami-sami Pak Sarpin gongeng manuwung ingkang kepareng derek sumbangsi setunggal lakon gelandangan kang kapiyarsa mure garengipun wonten ing siang punika sanipun para kadang Korindo Campursari lir gumanti mbok belit saking para pandemen budaya menika saking rencang-rencang ingkang ngamengkati mbok belit ingkang sampun kateben rawuh estu kasono nderek ngreheken sasana para kadang Korindo Music murih gaya regangipun monggo katur pandemen budaya sedaya CSB Multimedia jangkep ARS Audio Sound Profesional BG Mas BG oke baik sedika dawuh Cocolo Sasmito Mas BG izin Mas BG nderek sumbangsih tetembangan monggo surangan para kanca Korindo engko sing bagian kono kae ana cuma kamu iku ya tetep diaturke ya ditenggorien nggih dari gumanti menika saking pandemen budaya sedaya swanipun kanca-kanca Korindo Music monggo Mas BG lagunya Katresnan Sejati baik bisa pilih apa nderek nderek mawon nyarah Katresnan Sejati Katresnan Sejati ya nih sing anu wae sing tuwek ae kenomen iki ya Nur iki aktore ya iki. Wah. Sekitaken monggo. Ya Mungkin Mbak Li juga mau ikut nyanyi juga bisa. Korindo ARS lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada ayo Bu Men joget meneh. Bagus ojo sinone longso aku teko gendong esmo lelangan asmoro gawi siwurasa nambani ati kuciwa kang
laning wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan ati ning ngendi wong manis kang tak Mungkin mau ganti? Oke. Oh, diratani no Mas iki. Ya to ben padha rasane iki kaya ngopo to ya. Swanten iki lho maksud iki nggih. Juga pilih mangke ugi wonten Pak Parsio nggih sekecong kenyal lenggahan anggur rumiyin Pak Menteri Budaya. Juga nanti wonten dawuh nggih saking garwanipun Pak Men kala wau ana Lintang Asmara Lila. Juga nanti Mas Abimanyu nanti juga dihaturkan untuk tembangnya kerso nderek pingat tetembangan lir gumanti setunggal boko sawiji tembang boko tembang bersama ko Rindo Music ARS Audio Alia. Yeah. Senadyan donya rapi sono
Sembah Mas BG luar biasa, sampun ngaturaken nggih ada 2 buah lagu tadi dihadirkan oleh Mas BG, matur sembah suwun sanget nggih sekeca malih nggih nyelelenggahan dari kemanti tembang boko tembang dipunaturaken kanca-kanca Korindo Music juga terutama sedaya katemben rawuh sugeng lelenggahan kanthi merdu madin menggalih sinambing rawi pasugoto Kang Sumat ya kanthi colan sekeca gamelane benta nyambut gawe genti Pak Marjio nggih mohon izin kanca-kanca Korindo kasuwun nderek bingah tetembangan nggih ugi wonten Lintang Asmara maupun Lilo ada Sayang Jawa Mas Abimanyu bakunipun Siti Idang Wiradin monggo katur Pak Marjio sinuwun monggo sinuwun ya sing gamelan ben ganti nyambut gawe tebih saking sambung macan kaya Derek dono suwanten anggenipun kagungan hajat panjenenganipun Bapak Srianto sekalian mugi-mugi anggenipun kagungan hajat panjenenganipun Bapak Srianto sekalian tansah panggih rahayu rijeng wiwitan ngantos mugi salajengipun pikantuk donga berkah pangestu sedaya saking panjenenganipun para sesepuh bini sepuh ugi para tamu kakung putri gubuk asmara si narengan pajuba tamu sari saking pundi Mas niki saking Tanon Pak Tanon nggih
mondukan Sragen. Semoga sak pupuh gedul sak pupuh Jaibong. Semoga iki suwe ra petuk. Monggo. Gubuk Hasworo. Wirat mojo
Jalan elok. Agek iki mumuran sepisan ya, Mas. Ketresnanku. Tinapi dendero roti unding. Iya iyo ayo bebasan kasaniro. Niki Mas tambah setunggal melih. Pun derek mur bawa sesa Pak. Kula tepi-tepi saking sambung macan. Nggih, kaleres tebih saking sambung macan ya ditanjakne.